Sini Pak Mul. Niki wau kula mirenge ngleresi sekawan wulan hamil nggih. Hamile sinten niki? Calon putune Mbak Wiji napa? Napa? Ponakan. Putu ya. Oh, ingkang hamil ponakane ngoten lho. Nggih mugi-mugi mengke putra utawa putrinipun dados soleh solihah. Nggih pokoke lak hamil niku bapake kalih ibuke nggih ampun supe ya rada tirakat umpama biasane gak patek tirakat ya kudu tirakat. Dadi putrane ben dados putra putri ingkang saleh. Niku ket nek jero weteng paling gak dikirim Fatihah, raketang pisan sedina asale gak tau ngirim ngoten. Dadi aja belas los-losan Gur. Dadi ya didungani ket nek jero weteng dikirim Fatihah napa ngoten nggih. Ya kita lanjutaken ngaos riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Anin Nabi dan riwayatakan saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ini an-najwa tuhsinu al-asrara ay al-musararatu tukhafidhu al-umura al-maktubata. Ini dawe Kanjeng Nabi, wong niku lak omong lak iso iku lak perkara sing penting-penting iku iri hae kon bisik-bisik. Nggih, kon bisik-bisik. Perkara sing penting niku lak iso utawa rencana-rencana sing penting niku lak iso bisik-bisik ae, aja banter-banter. Karena itu nanti akan menjaga rahasia. Ngeten lho. Fakit manul asrori aqwa asbabin najah. Mergane wong niku lak iso ngrahasiakne rencana sing penting. Sing pancen niki rencana iki cara diruwi wong akeh ya gak perlu, kecuali wong nyapres perlu to kabeh ora gak roh ya ora nek sing pilih. Dadi umpamane perkara penting terus iki dadi rencana. Niku lak urusan pribadi lak iso aja akeh wong ngeruh sehingga lak omong ki cara dibahasane no rahasia bisik-bisik. Kuwi kok iso njaga rahasia karena ngene. Ista'inu 'alal hajati bil kitmani fa inna kulladzi nikmatin maksudun. Lah iso awakmu ki lak duwe kebutuhan sing rupa rencana-rencana penting ngono kuwi. Iku lak iso rahasiakno. Iku justru malah menolong misine panjenengan untuk mewujudkan rahasia, untuk mewujudkan keinginan tersebut. Jadi umpama jenengan pengen sesuatu wis pengen apa lah sing urusane karo pribadi niku aja mbok sebar-sebar nih nek iso wis pokoke tujuane sampean pengene apa niku teko dilaksanakne diikhtiari kingko lah siar-siarne efeke napa karena kulladzi fa inna kulladzi nikmatin maksudun kuwabeh nikmat sing diduweni manusa iki mesti enek sing hasud ngoten lho akhire napa kingko lah mbok siar-siarne barange rong kasil gitu. Barange rong kasil mbok siar-siarne kingko wong sing hasud-hasud kuwi pol-pole ndongakne elek, ngoten lho. Sehingga wingko malah ngangel-ngangeli ning rencanane jenengan. Dadi nek tujuane jenengan iku iso terhambat karo wong-wong sing hasud. Makane lak duwe rencana apik, lak ketoke gak perlu pomo disiarno iki asline ya ora perlu, gak usah mbok siar-siarne. Lah sakniki niku repote niku zaman medsos, gitu. Duwe rencana apa wis tulis status nek medsos. Lah iku sing nyawang urung tentu wong-wong sing seneng karo jenengan. Kadang malah sing akeh iku wong sing gak seneng. Sehingga napa? Kingko lak gak seneng efeke malih ndongakne sing elek-elek. Malah ben nganu golek. Lah padahal status donga niku lek ning napa di sisi Gusti Allah niku wong ndonga elek ya iso dikabulne karo Gusti Allah. Dadi sing dikabulne Gusti Allah gak mesti kok ndonga sing apik tok mboten. Lah nek donya, nggih selama jine donya iku wong kafir, wong fasik, wong eleke kaya apa niku gelem ndonga cek mungkin dikabulne karo Gusti Allah. Nggih, kecuali nek akhirat sing diterima nek gur wong sing iman niku mlebu swarga pengen ngene dituruti ngene turuti. Tapi lak nek donya padha-padha nek donyane wong hasud kalih jenengan niku ndongakne elek jenengan mungkin nek karo Gusti Allah dituruti. Sehingga jenengan niku lak entuk perkara sing apik-apik, duwe rencana sing apik-apik,
Lah ketoke gak penting untuk diumumkan utawa digawe status nek FB. Alhamdulillah aku tas iso ngerayen motor, tuwungane karo sing asus-asut sesuke tuwabrak tenan. Lah ngoten niku kan dadi masalah mergo napa awake dhewe. Makane sering kula sampaikan kapan niku ngawian. Tiang sian niku lak gadah termasuk kan nikmat sing luar biasa. Niku lak gadah anak kok pinter cerdas nemen. Tiang sian niku bingung larang ngrahasiakne. Bingung lak nutupi, mergane ki kok anak terlalu pinter, terlalu dibanggakan. Kok samare konangan wong sing hasud-hasud niki lho. Anake urung berhasil wis didongakne elek-elek karo wong liya. Lah nek sakniki kan mboten to. Anak lagi iso apa no wis bingung lak ngupload ning Facebook, ngalu iso ngene-ngene. Akhire anake kabeh rata-rata malah wis ngono kuwi dadine malian. Ya rada setengah-setengah ning bagian. Akhir asline kudune iso sukses karo wong tuane tirakati ngene-ngene wis ditirakati wis jane wis sepenuh hati wong tuane nirakati. Lah tapi urung dadi wis diumumne rena-rena sing hasud gendindungane sing elek-elek Allah muga-muga ora berhasil. Muga lha dungane sing hasud akeh wonge sing hasud nek FB masalah nak nyarne to. Nek FB niku paling sing hasud ewon dibandingne sing seneng. Lah niki dawuh Kanjeng Nabi fa innakul ladzi nikmatin maksudun kabeh nikmat sing mbok olehi kuwi mesti enek wong sing hasud. Gak mungkin kabeh wong seneng. Makane perkara sing gak kudu-kudune disiarne ra usah disiar-siarne nek FB. Kita sing nyiarne apa saiki TikTok deh. TikTok, Facebook wis itu kok biasa nek TikTok wis pol-pole status sing guyon ngene. Sing penting-penting kira-kira mempengaruhi keberhasilan jenengan, keberhasilan anak jenengan niku gak usah. Engko malah enek wong asut niku resikone. Dadi kadang prilakune wong niku sing dadi masalah bagi dhewe gara-gara prilakune dhewe tapi mboten sadar. Nyapa ya padahal anakku wis meh berhasil. Delalah kok gak berhasil. Lah faktor-faktor kados ngoten niku mboten dipertimbang nih. Mungkine ya mergo didungani wong sing hasud-hasud kesalahanku nyapa tak siarin yang Facebook lho gak penting. Rahasia-rahasia sing penting atau misi-misi sing penting niku pol-pole jenengan ngomong nih lak iso niku nenggone wong sing mesti seneng karo jenengan. Contohnya napa? Wong tua niku mesti seneng karo anake. Apa jenengan duwe rencana to? Jenengan duwe anak, cik yo wis duwe anak tapi duwe ibu jenengan cian. Dadi cik sugeng bapak ibuke. Oh duwe rencana. Niku jenengan matur tengene wong tua, Pak, Bu, iki putune jenengan ki arepe ujian wisuda momen jenengan ndongakne muga-muga berhasil. Niku insyaallah kasil. Dadi ngomongne perkara sing penting utawa sing apa jenenge rahasia sing penting ning gone wong tua niku mboten napa-napa. Tapi lak jenengan siyarne nek njaba ora karo-karuan niku nak gak kebener akeh sing hasud timbangane sing seneng. Ngoten lho. Dadi nek rahasia-rahasia niku aja gampang-gampang diceritakne wong liya. Karo wong liya ngomong sing sederhana, guyon. Ngoten niku sing gak patek penting, tapi sing penting tenane ya pol-pole ning gone anak, ning gone wong tuwa ben diwangi ndonga. Nek wong tuwa ndongakne sak mesti apik kae, nek wong tuwa niku hasud karo anake kae. Wasodaqatu tuhsinu al-amala. Terus dawuh Kanjeng Nabi, sedekah niku iso njaga bondo. Jadi aja kualik. Rumasane mergo sedekah bondone kelong, iku kualik. Justru malah sedekah iki sing ndadekne bondo iku dijaga. Qala Rasulullah, "Ma min yaumin gharabat bi syamsuhu illa wa malakani yunadiyani. Allahumma atimun fiqan khalafan wa mumsikan talafan wa anzala fi dzalikal Qur'an fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra." Ngeten. Kanjeng Nabi dawuh berkaitan kalih masalah sedekah niki dawuh Kanjeng Nabi ngene. Kemudian didhawuhne sedekah niku dijamin iso njaga bondo. Dawuh Kanjeng Nabi nguatne malih ngene. Bendino selama matahari masih terbit dan kemudian tenggelam niku bendino Gusti Allah niku ngutus dua malaikat sing malaikat niki kon ndonga karo Gusti Allah. Isine dongane napa? Ya Allah, mugi-mugi wong sing gelem nyodakone bondone nika jenengan ijoli.
Dadi malaikate bendina ndonga ngono ku, ya Allah, wong sing gelem-gelem nafkahne bondone nika jenengan ijoli, jenengan ganteni sedekahe. Lan wong-wong sing gak gelem sedekah belas ora gelem niku jenengan rusak bondone. Niku bendina gelem ra gelem malaikat iki panggah ndonga niku sing ngutus Gusti Allah. Terus niku karo Gusti Allah dikabulni. Lah niki malaikat nyuwune ganti tenggene Gusti Allah bagi wong sing gelem sedekah, gelem infak. Niki nak ganti Gusti Allah niku mesti ad'afa mudha'afa ngeten. Mesti tikel ini berkali-kali lipat. Enggak hanya berapa persen apa 2 kali lipat mboten. Lah bunga bank kan pol-pole piro? 0, piro niku? 0, piro persen. Niku lak nek donya pol-pole kelipatan sakmono kuwi atau pol-pole bunga bank piro 5%. Lah Gusti Allah boten, lak ganti niku iso sampai 700 kali lipat bahkan tidak terhingga. Niku Gusti Allah lak ngijoli. Terus ngeten sedekah niku lak iso, ya kudu awake belajar iso karena itu ya standar hukum ngoten niku kesane sedekah sempurna. Niku sedekah niku lak iso. Usahane aja angen-angen ijol ning nggone wong sing disedekahi. Dadi belajar ikhlas ngene rong iso ya dilatih. Tapi panggah sedekah meskipun rong iso ikhlas sing nomen panggah sedekah. Ngene diantarane. Kecerita Sayyidah Aisyah garwane Kanjeng Nabi niku lak sedekah. Ini gambaran ikhlas tenanan, gambaran ikhlas diantara bentuk ikhlas ini ngene iki. Niku lak sedekah bar ngoten ngutus tiang. Ngutus tiang ini. Cara ngutus Kang wong sing sak tak sedekah iki mung jajal awasana engko. Kon ngawasi nyapa? Jajal awasana. Wonge bar tak sedekahi ndongakne aku apa gak? Engko lak wonge ndongakne aku omong ngono. Engko tak dongakne ganti. Mergane napa samare Sayyidah Aisyah lak pomo awake dhewe bar sedekah gitu. Terus karo wong iku didongakne samare Sayyidah Aisyah engko karo Gusti Allah dicatet kuwi lho ijole sedekahmu nggih. Malih didongakne lho karo wong sing mbok sedekahi. Niku bagine wong ikhlas ngoten niku gak marem mergo dijoli dongane pengine ijol niku kanggone Gusti Allah langsung. Sehingga Sayyidah Aisyah napa bar sedekah momone nggone tanggane ngono ngongkon wong. Sik engko awasana kek ndongakne aku ora. Engko lak ndongakne aku tak ijoli dongane tak dongakne ganti. Ben sedekahku kemeng ben ora dicatet dibales karo donga karo Gusti Allah. Ben sedekah iku murni sing bales Gusti Allah ora dibales donga. Lah lan saiki kan akeh wong sing salah paham. Bar sedekah gitu. Karo sing apa sing disedekahi didongakne seneng malah amin amin amin. Niku jane standarte bagi wong sing ikhlas tenan niku lak didongakne karo sing nampa sedekah niku malah bingung. Waduh sedekahku dijoli donga ngono mikire malian. Padahal sedekahku ikhlas pengen dibales Gusti Allah langsung. Lah akhirnya Sayyidah Aisyah kok roh sedekah ning gone wong karo wonge kok didongakne karo Sayyidah Aisyah dongakne ganti wonge ben sedekahe panggah dadi sedekah dongane wonge ya tak ijoli donga ngoten. Lah selama iki kan sik akeh sing urung sampai tahapan ngoten niku dilatih. Dadi kadang ngobar sedekah terus dimatur suwune karo wong peket sedekah dan ngatri seneng alhamdulillah kang matur suwun. Lah niku cek napa jenenge carane cek kurang sempurna. Jadi lak sedekah niku lak kowe ikhlas tenan niku malah bingung lak dibales karo sing nampa sedekah niku malah bingung. Ngoten niku. Lah sedekah niki njaga bondo jelas. Terus sakliyane niku sakliyane njaga bondo karo Gusti Allah niki dijoli niki jelas. Niki dawuh hadis bukan dawuh ulama. Artinya napa lak dawuh hadis niku wis gak enek kok awake dhewe ragu niku kudune mboten enten, yakin. Sedekah mesti diganti ngoten. Fa amma man aqwa wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Niki lho, terus iki dawuh Al-Qur'an kuwat neh. Sapa wonge gelem sedekah, gitu. Gelem sedekah terus yakin eneke swarga, maka karo Gusti Allah bakal dimudahkan masuk surga. Niki
dawuh hadis ganti didukung dawuh Al-Qur'an. Berarti mesti benere wis double-double iki kekuatan benere. Ora usah ragu, sedekah gak usah ragu. Terus qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, man a'ta fima amara wa taqa fima hadara wa saddaqa bil khalafi min ata'ihi fasanuhayyuhu lil khoslati allati yu'addi ila rohatin. Ngoten niki dawuh Ibnu Abbas nerjemahne ayat fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanu yasiruhu lil yusra niku dawuh Ibnu Abbas diantarane sapa wong sing gelem sedekah mesti dibales karo Gusti Allah min ataihi. Pemberiane mung dibales karo Gusti Allah fasanu hayyuhu lil khoslati allati tu'ati ila rohatin. Terus karo Gusti Allah sakliyane dibales sedekahe jek ditambahi wong kuwi mesti digampangne ning perkara sing apik. Niku barokah sedekah. Dadi sedekahe jaminan entuk balesan, sedekahe jaminan iso njaga bondone, jek ditambahi wong sing gelem sedekah niku digampangne nglakoni perkara sing apik. Ngoten lho. Dadi urip niku istilah barokah niku penting, awake dhewe golek barokah niku. Mergane wong niku lak wis entuk sing jenenge napa barokah niku wong niku digampangne nglakoni apik. Dadi ketok wong niku prilakune ya wong lek gak ditakdir ping lakoni apik ya teko maksiat ngono lho. Tapi lah uripe delalah gelem sedekah, pas kadang ahli maksiat gelem sedekah, terancak ikhlas. Engko delalah efek sangka sedekah niku iso ndadekne wong niku malah pengen tobat niku iso. Lah niku le jenenge sedekah sing barokah. Lah niku sing perlu awake dhewe jeneng donya goleki niku wau sedekah niku bener-bener digoleki. Apa jenenge barokah niku perlu digoleki. Ben awake dhewe gampang nglakoni apik, delalah malah duwe niat nglakoni apik. Terus bar duwe niat delalah yo iso nglakoni tenan. Iki lho jenenge urip sing berkah ngoten niku. Wal ikhlasu yuhasinu al a'mala. Fa'ala maratibil ikhlasi tasfiyatul amali an hadatil khalqi bi alla yurida bi ibadatihi illa imtithala amrillahi. Ngeten. Wal qiyami bi haqqil ubudiyati duna iqbalin nasi alaihi bil mahabbati wasana'i. Ngeten. Dadi ikhlas terus dawuh Kanjeng Nabi, wong sapa gelem ikhlas, iso ikhlas. Yo ikhlas iku sing iso njaga amal. Artine ikhlas kuwi lho sing iso njaga amale awake dhewe sehingga sampai iso mlebokne swarga niku ikhlas. Dadi awake dhewe ngamal niki kan nilaine masih punya dua sisi. Iso dadi amal sing ndadekne dosa, iso amal sing ndadekne mlebu swarga. Padha-padha wong ngamal secara zahir ketok apik, napi niki tetep sing ndadekne napa ketrima napa mbotene amal niku bergantung pada ikhlase. Sehingga Kanjeng Nabi dawuh sing iso njaga amal iku adalah status ikhlase wong sing ngamal niku. Lak wong kuwi ngamal iso ikhlas tenan ya amale engko kejaga sampai ning akhirat iso mlebokne swarga, kejaga ngoten niku. Nggih. Terus sakniki genti jelasne ikhlas niku renone enek telu, nggih. Ikhlas niku renone enek telu, rata-rata awake dhewe iku nek ikhlas terakhir. Sik kita tak dudohi ikhlas yang pertama. Ikhlas yang pertama, wong niku iso ngibadah murni mek Gusti Allah, krana Gusti Allah. Dadi yo ora pengen swarga, yo ora wedi neraka. Wis pokoke seneng karo Gusti Allah, akhire salat, poso, salat, zikir. Ngoten niku wae isine. Niku ikhlas sing tenanan, yo ora mergo napa ben disawang wong yo ora. Mergo ben disenengi wong yo ora. Mergo bondo yo ora. Wes pokoknya Gusti Allah. Jadi sholat itu kok hawane seneng ngoten lho. Seneng juga mikir aku sholat ben sugih, aku sholat ben kasil hajatku ya mboten ngoten niku. Dadi ku ikhlas sing dhuwur dhewe teko saweneng ngono. Ya, teko saweneng. Rata-rata awake dhewe iki go iso ngrasakne ngoten niku, sholat saweneng mesti sholat aduh adzan neh padahal lagi tak cepot rukuhku.
batal pisan. Oh, dadi salat iku iso terus wah nikmat saweneng ngono. Dene sakit. Ngoten niku. Wedok-wedok iki wong lanang wong wedok wis padha ae. Nek wong wedok biasane ribete ruku. Kula bayangni ora ribet ruku keweteran terus dadak wudu sik ngono. Gitu. Lah kuwi meneh hawane ngene ungkep pisan. Nah, tiang istri-istri iki kudune trahyo sering diceritani tentang garwane Rasulullah senenge salat. Dadi garwane Rasulullah iki gambarane ngeten sampeyan. Dadi garwane Rasulullah iki hebate Rasulullah. Makane wonge erok Rasulullah garwane luwih kok siji iki lah kampuh tenan ya abot. Ngene lho Rasulullah iki hebate. Garwane niku sing sampai ditinggal sugeng niku kan 9. Antis inis watin wafatul Mustafa nek khoyen napah tarnan Nabi Mustafa. 9 niku digarwa Rasulullah dadi ahli ibadah kabeh. Jajal ini loro digarwa tukaran. Lah Rasulullah mboten hebate niku. Garwa niku 11, asline cara ditotal 11 supaya garwa Sayyidah Khadijah niku dereng coba bahasane wong Jawa wayuh mboten. Lagi ditinggal itu Sayyidah Khadijah jarak berapa lama lagi garwa neh. Terus lagi napa jenenge wayuh-wayuh niku. Niku hebate Rasulullah, garwa 9 iki lomba-lomba ibadah kabeh bendina. Sampai digambarne teng masjide napa jenenge? Teng masjide Rasulullah niku enek napa jenenge? Semacam kain napa cara sakniki paling ya kaya jarik dicantolne ngono. Niku tujuane napa saking ngibadahe pol-polan niku ganti kadang cara gak kuat tangi niku gandol jari. Dadi peng-pengan gondhokan ning masjid garwane Rasulullah niku. Niku 9 niku ngoten niku penggaweane. Hebat tenan dadi makane cara niru ya kudune genep sak critane sing lanang-lanang iki pomo niru Rasulullah garwa luwih kok dadi sak critane iki menuti sitoke dene ahli ibadah apa rong. Lah urung sik aja. Sitoke rung iso dadekne ahli ibadah. Arepe ndobel ahli perang iki waliyane. Lah nek Rasulullah ngoten niku dadi garwa sing asale bahkan napa jenenge sitoke keturunan Yahudi gitu. Niku ya dadi ahli ibadah dicekel Rasulullah. Ngoten lho. Dadi pomotor wis iso bimbing tenan sitok wah akhire dadi ibadah ya rada pantes. Lah iki urung sitok urung dadi ibadah wis nambah neh iki dadi maut iki lagake bener malah. Ngoten lho. Dadi tiang istri-istri nerune ya niku wau garwane Rasulullah. Mesti neru gelem diwayu napa neru gelem ibadah. Neru ibadah niku lho maksude nggih mau empeng. Napa? Mau ngempeng garwane Rasulullah ibadah ngoten. Ya Allah niku tiang-tiang istri. Sing lanang-lanang ya nirune ya kudu niru sahabat sing ngarahi ning Rasulullah. Di antara niru sahabat iki lak diamuk karo bojone wedok meneng. Ya niku dadi lak diamuk meneng. Ya ta sing cerita niku sering kula critakne Sayyidina Umar. Galak-galake wong sampai iblisnya wedi. Sampai iblisnya wedi. Tapi niku lagi seneni karo bojone mek gur meneng padahal sahabat liya kok ngetak dijak omong Sayyidina Umar bodho wedi saking galake Sayyidina Umar samar kleru saya. Bahasamu diomeli bojone ya wis meneng. Tapi niku nggih nganu. Nggih jalur cara alasane Sayyidina Umar niku jalur. Ketika ditangkleti kare sahabat jenengan diomeli bojo mau menenge napa? Ya Umar kok menenge jenengan napa? Ngene lho. Aku ki lak karo bojo niku ngalah. Mergane perhitungane ngene, piye-piye bojo kuwi wis ngrawat anakku. Isuk sore awan bengi wis pengorbanane wis luar biasa ning keluarga. Kok trimo diomeli niku enteng nggih, bapak-bapak niku. Jadi ngiling-ngiling ini sing wis bapak-bapak maksudnya gitu. Ngoten niku. Dadi yo panggah imbang. Artine awake dhewe iki lak nyonto sahabat niku panggah lengkap. Sing wedok yo niru garwane Rasulullah, garwane sahabat. Lak karo wong lanang ngurmati, sing lanang semono uga
niru para sahabat lah enek kesel-kesele wong wedok kadang ngomel-ngomel niku ya menengo. Masalahe niku saking kesele wong wedok niku ngomel saking kesele. Ngoten niku. Lah niki balik malih ngomongnya masalah ikhlas. Ikhlas sing nomor 1 niku wau, pokoke krana Gusti Allah. Sing nomor 2 wal martabatus saniyatu ayyamala lillahi liyu'tiyahu al-hudud al-ukhrawiyata kal ibadi anin nari kal bi'adi anin nari wa idkhalihi al-jannata wa tan'imihi bi anwa'i maladiya. Ngeten. Tingkatan sing nomor 2 ikhlas niku mergo pengen swarga, mergo wedi neraka. Niku ikhlas sing nomor 2. Dadi niki ikhlas sing nomor 2. Kadang rata-rata awake dhewe niku bahkan urung sampai kuyur wedi karo neraka kadang saka pokoke salat, kadang mergo sing bocah-bocah mergo seneng wedi seneni mboke, wedi seneni pake. Ngoten niku. Dadi kadang cik urung wedi swarga apa neraka urung pengen swarga, tapi ya bakal salat. Lah niki padahal tingkatan nomor 2 ikhlas iku mergo wedi neraka pengen swarga iku diarani ikhlas. Niku. Lah sing paling endek iki lho kaya awake dhewe paling endek iki lho. Ayyamala lillahi liyu'tiyahu hadzan dunyawiyan katau si'atir rizki dapat wadaf ilmu ziyati wa ma ada zalika riyaun madmumun. Ikhlas sing nomor 3 niku wong ikhlas mergo njaluk bagian donya. Dadi ngeten contone iki mesti contone awake dhewe iki rata-rata. Awake dhewe ndonga pengen sugih. Iku cek panggah bagian ikhlas iku. Nyapa diarani ikhlas? Piye-piye njaluke cek nang gone Gusti Allah. Tapi sing dijaluk masalah donya. Iku cek diarani ikhlas untunge karo ulama. Ora kok terus wah ngono kuwi dosa iku haram mboten. Niku cek ikhlas, nek ikhlas sak dhuwure mangan anu. Donga tapi isine njaluk perkara-perkara. Njaluk muga-muga ora mlebu neraka, muga-muga lebokne swarga. Ngono lho, ikhlas nomor 2. Awake dhewe iki kadang nomor 2, kadang nomor 3 ngono kadang. Tapi sing sering nomor 3 kadang. Gitu, donga, ya Allah, muga-muga anakku lulus sekolah padahal kuwi lho gak ora patek didongakne bakal lulus ngene. Tapi saking pengen ngono kuwi. Muga-muga akhirnya napa? Iki termasuk klebu wong sing ikhlas nomor 3 endek dhewe. Dadi ndonga njaluke cek ditung mergo ning gone Gusti Allah ya ora dosa, ora diarani syirik, mergo piye-piye njaluke gone Gusti Allah. Tapi mergo sing dijaluk urusan donya-donya kuwi tidak diitung ikhlas sing paling endek. Ngoten. Lah sak ngisore kuwi wis gak enek. Kok ngamal ngibadah wis gak nyantol 3 jenis ikhlas nika wau iku klebu ibadah sing riya, pamer. Pamere piye to? Budal ibadah mergo ben dilem kancane, mergo ben dilem tanggane, ngoten iki Cik. Termasuk riya. Tapi lah wis iso jane yo gak golek lem sapa-sapa, pokoke aku duwe kepinginan. Aku akhirnya budal jamaah, budal anu pokoke aku pengen dikabulne karo Gusti Allah kepinginanku. Sehingga aku budal salat jamaah, budal mempeng ibadah. Niku nomor 3, pengen dunya tapi njaluke nggone Gusti Allah. Niku. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Pun insyaallah sakmonten riyen ngaos kitabe monggo lak badhe enten tanglene monggo. Biasanya sing kata tanglete lak malam Jumat ngoten niku soalé napa bahas masalah
hukum lah ngeten iki kan isine nasihat-nasihat. Lah nasihat ngeten iki kula khususnya terutaminipun janin nasihati awak kula piyambak lumabaripun dhateng panjenengan sedaya. Mergane isi kitab, ya isi kitab niku yo kathah asline sing awake dhewe bahkan kula piyambak kadang niku yo sebagian niku dereng saged nglakoni. Tapi nggih panggah meskipun urung iso nglakoni jenenge syariat agama sing diruwi piye niku teko disampekne. Nggih, niku teko disampekne. Kula kelingan dipeseni wali kula termasuk asline sing didhawuhi niku tiyang sing pasowan diantarane ngeten. Ya sing kapan kula sampekne niku. Dadi wong ki lak urusan agama jelas enek kitabe, jelas enek dasare Quran hadis, pomo iki haram, iki halal. Iku ya sampekno apa eneke, aja sampe ngelongi ben disenengi wong akeh, ben disenengi jamaah, rada ora patek muni haram padahal jelas-jelas hukume haram. Niku pun dipeseni ngoten ketika enten tiyang sowan teng kene. Paling kula dipeseni. Jadi meskipun awake dhewe bahkan urung iso nglakoni lah perkara kuwi haram ya muni haram. Kaya dhewe iki lho sing tak contone. Wong lanang-lanang enek cewek liwat ya to gak patek nutup aurat nyawang. Tapi aja terus mbok hukume seliwar-seliwar bendina wis gak apa-apa nyawang. Ya gak apa-apa piye bangga haram iku hukume. Dene awakmu nglakoni ya berarti bangga nglakoni haram. Ada sampai ngubah hukum. Lah tapi wis semliwere ning nggon aku mosok dihukumi haram. Ya panggah masalah haram panggah. Niku sak nyontone kelingan apa jenenge wali kula ngene. Panggah haram niku. Enggak haram. Terus kula kadang lak ngaos niku wis apa eneke atine apa eneke ya wis kados niku wau muni haram niku diantarane ya pesene. Paling kula kapan niku pas napa nglencer kalih Pak Yakang Nur barang riyo niku didhawuhi ngoten niku. Didhawuhi anggene Pak Lek niku lho senting Gus Rokim. Karep menawi Pak Lek. Niku diantarane dipeseni ngoten niku. Dadi lak ngaji niki pesen lintu lak ngaji. Nggih, dados niki maksud kula jenengan paham nggih kula kadang nyampekne apa sapa enek nang kitab tak sampekne mboten terlalu basa-basi ngeten. Artine ngeten didhawuhi kula lak ngaji iku ya terah kudu lurus apa eneke kitab niku wacanen. Aja terlalu nuruti nggih, aja terlalu nuruti karepe wong akeh. Engko lak terlalu nuruti pomone wong-wong muni ngeten ngajine terlalu kereng, terlalu ngene. Kuwi engko mbok setel kendo. Engko sitoke ya mung ngono terlalu jek kerengen jek kanu mbok setel kendo. Suwisi sing glendor awake dhewe ora malih jamaah sing ketut ngaji ora malah sing isi ngaji suwisi ketut glendor ngoten lho dhewe. Terus kula paham dicontokne ngeten kalih niku dicontokne kalih wali kula dicontokne. Ibarate wong nggawa obor tiang ngaos niku ibarate wong nggawa obor. Pomone nggon peteng to, jenengan nggawa obor ngeten. Terus jenengan iki karepe mbantu wong sekitar. Nggih, mbantu wong sekitar. Pomo sing burine jenengan muni. Pak, aku peteng iki lho, aku butuh dipadangi. Ya, butuh dipadangi. Terus obore jenengan geser nek mburi. Sing mburi muni ngono nek, aku peteng peh cik. Kecepeten kuwi mlakune. Obore jenengan geser nek mburi nek. Mergo sing mburi sambat peteng. Kira-kira sing akhire peteng sinten? Kula ki ambak akhire sing nggawa obor, mergone obore wis teko mburi. Akhire aku gak entuk obor. Nah makane niku kula termasuk nasihat-nasihat dari beliau-beliau sing luwih sepuh, luwih pengalaman ngoten nak ngisi ngaji nggih kula ugemi berusaha kula terapne sak iso kula ngeten. Dadi kadang mungkin kula lak nyampekne kok kereng men gak enek biasane sing ngono. Niku mergane kula wis nyampekne ning kitabe sing ngono kuwi saged kula. Dene awake dhewe rung iso ngamal nih, yo ngakoni kudune awake dhewe ya aku berarti jek kurang aja nyalahne hukume. Hukum pancen ngoten niku di awake dhewe manut apa ora hukum tetap seperti itu.
Aja terus berusaha ngubah hukume. Dene rong iso ya to istighfar. Kula piyambak nggih ngrasa maca kitab ngeten iki kata sing dereng saged nglampahi. Niku yo ngrasa salah. Ya Allah, aku jek salah jek ngeten lah. Niku gambaran maksud kula jenengan-jenengan terutamanipun sing gaene ngaji kalih kula. Mungkin rasane kok ngene niku termasuk pancen tujuan ngugemi dawuh-dawuhe niku wau. Ben awake dhewe iki konsisten masalah hukum ora terus ngubah-ngubah ben rada penak rada ngene. Hukum ya sing kuwi. Nggih. Namun sampai awake dhewe gak mani muni perkara sing jelas haram gak wani ngomongne haram, perkara sing jelas halal iku kudu wani ngomong halal. Ngoten nggih. Mugi-mugi manfaat damel kula panjenengan sedaya lan kita sedaya mugi-mugi ya Allah saged istiqomah saged ngantos husnul khotimah sedaya. Amin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Coba